Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muhaddisu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi wa bi ulumi fid dharain amin ya rabbal alamin. Kenapa? Irsilu aidiakum ya. Irsilu aidiakum summa syarabu fiha. Irsilu ngumbao, ngumbah. Ngumbao sapa sira kabeh. Aidiakum ing pira-pira tanganira kabeh. Tumasyrabu nuli ngombeno sira kabeh ngombeyo sira kabeh tumasyrabu nuli ngombeyo sira kabeh fiha ing dalam aidiakum falaisa mengko ora ana iku min ina-ina saking wadah apa adyabu luwih bagus minal yadi katimbang tangan ha Ibnu Majah haba Baihaqi fi syu'bil iman ngan Ibnu Umar irsilu thiyabakum wa khudu min syu'urikum irsilu ngumbao siro kabeh thiyabakum ing piro piro sandangan niro kabeh wa khudu lan ngalapo ngambilo mengambil ngalapo siro kabeh min syu'urikum saking pira-pira rambut ira kabeh wasnaku lan podo siwakan siwakan menggosok gigi wasnaku lan podo siwakan sira kabeh watazayyanu lan podo nganggo hiasan nganggo pepaes nganggo hiasan watazayyanu lan podo nganggo hiasan sira kabeh watanadzofu lan bersihno sira kabeh watana dhofulan bersihno sira kabeh fa inna bani israila fa'inna bani Israel mongko sak temne wong bani Israel ikulam yakunu ora ana sapa bani Israel iku yaf'aluna padha nglakoni sapa bani Israel dalika emang konung-kono tazayanu tanadofu fasanat mongko podo zino soponisa uhum piro piro wong wadone bani Israel
Zuhra ibnu Asakir ngan Aliin. Ighfir fain aqabata faqib biqadrita. Ighfir ngapura sira. Ighfir ngapura sira. Fa in aqabata mongko lamun niksa sapa sira. Fa in aqabata mongko lamun niksa sapa sira. Faqib mongko niksa sira bi qadri dzambi kelawan manut ukurane dosa bi qadri dzambi kelawan manut kodare utawa kira-kirane dosa seberapa dosanya wataqi lan wedya sira wataki lan wedya sira alwajha ing mukul rai jangan sampai mukul wajah ndak boleh toba tobaroni wa bununu am bil ma'rifat ngancusin agnan nasi hamalatul Qur'an agnan nasi utai luweh sugih-sugih manungsa agnan nasi utai luweh sugih-sugih manungsa iku hamalatul Qur'ani piro-piro kang podo apal Qur'an lan ngamal ke isine iku hamalatul Qur'ani piro-piro wong kang apal Qur'an lan ngamal ke isine Qur'an roh ibn Asakir ngan Anasin agnan nasi hamalatul Qur'an agnan nasi utelwi sugi-sugi manungsa iku hamalatul Qur'ani piro-piro kang podha apal Qur'an hamalah jam wahamilin gitu kakamalah jam kamilin iku hamalatul Qur'ani agnan nasi uteluwe sugi-sugi manungso iku hamalatul Qur'ani piro-piro kang podo apal Qur'an kanti ngamal ke isini Qur'an ora meng apal tok tapi juga mengamalkan isinya man yo wong jala ukang dati ake ingman jalau kang dadiake ing man sapa Allah taala Allah taala fi jawfi ing dalam jerone man si atine Yuna Sakir ngan Abi Darin uftutihatil qurabis saif uftutihat dibuka opal qura pira-pira negara utawa desa uftutihat dibuka opal qura pira-pira negeri utawa desa bisaibi kelawan perang nganggu pedang waktu tihat lan dibuka opal Madinah tu kota Madinah bil Qur'ani kelawan sebab Qur'an ora senang nganggo pedang tapi nganggo Qur'an haba ngan Aisyah
iftarakat al-Yahud, iftarakat pecah belah sopal Yahudu wong Yahudi ngala ihda wa sam'ina ngala ihda ngatasi siji wa sam'ina lan pitung puluh apane firqotan kelompok e utawa golongane watafarrokot lan pecah belah sopan nasoro pira-pira wong nasroni ngalasnataini ingatasi lorong wasaba'ina lan pitung puluh apane firqotan golongane utawa kelompoke watafarraqat lan dadi pecah belah sapa umati umat ingsun ala salasin ingatasi telu wasaba'ina lan pitung puluh apane firqotan gerombolane utawa kelompoke Raw arba angan Abi Hurairah Ufrusu li qati fati Ufrusu gelaro sira kabeh gelar Ufrusu gelaro sira kabeh li kedwi ingsun qati fati ing kemul ingsun Qadhi fati ing kemul ingsun dari ufrusu gelaro sira kabeh li krana ingsun ngono utawa kanggo ingsun qadhi fati ing kemul ingsun filahdi ing dalem luang kubur ingsun filahdi ing dalem luang kubur ingsun Fa innal ardo mongko sak temene bumi Fa innal ardo mongko sak temene bumi ikulam tusallabo ora dikuasaake apa ardo ngala aja sadil ambiyai ingatase mangan jasadi para nabi dadi rabosok ngala aja sadil ambiyai ingatase mangan jasadi para nabi semua para nabi itu jasadnya enggak ada yang busuk semua masih utuh Roh Ibnu Satin an Hasan Mursalan Afradu ummati Zaid bin Thabitin Afradu ummati utawi luwih pinter-pintere ngelmu faraidi umat ingsun ngono Afradu ummati utai luweh pinter-pintere ngelmu faraide umat ingsun
iku Zaid bin Thabitin, Zaid bin Thabit. Rokaf ngan Anasin. Afshi salam waqdu li ta'am. Afshi afsha yufshi ifsha'an. Tadi fil amri afshi af'il. Afshi ngeramekno sira. Afshi ngeramekno sira. Ai adhir afsi ngeramekno sira kanthi nyerokke swarane assalama ing uluk salam, supaya uluk salam itu diramekno. Wabdul lan aweyo sira aweh. Wabdul lan aweyo sira at-du'ama ing panganan. Wastahyi lan wirango sira malu. Wastahyi lan wirango sira uta isin isina sira minallahi saking Allah. Kama tastahyi kaya oleh isin sapa sira. Kama tastahyi kaya oleh isin sapa sira rajulan ing wong lanang. Mirah tika saking golongan sira. Mirah tika saking golongan sira dahai atin kang duweni tingkah za hai atin kang duweni tingkah wal yahsun lan becik mbagusna. Wal yahsun lan becik mbagusna apa khulukuka pekerti ira ngono. Wal yahsun lan becik mbagusna apa khulukuka pakerti utawa budi pekerti sira. Wa ida asata lan nalika gawe ala sapa sira. Wa ida asata lan nalika gawe ala sapa sira nek ge aja kepiye anjo diapa ayo ndang gawe apik untes gawe ala beleh ngapura ngono. Wa ida asata lan nalika gawe ala sapa sira fasin mongko gawe bagus terus nglakoni ala supaya nglakoni apik ngono kar-karpe niku. Fasin mongko gaya bagus sapa sira fa innal hasanati. Fa innal hasanati mongko sak temene pira-pira ngamal bagus. Fa innal hasanati mongko sak temene pira-pira ngamal bagus iku yudhibana bisa ngilangake apa hasanat. Iku yudhibana bisa ngilangake apa hasanat as-sayyi'ati ing pira-pira ngamal Allah. As-sayyi'ati ing pira-pira ngamal Allah. Rata bata barang dengan Abi Umamah. Sambuan imawan.
Bismillahirrahmanirrahim. Kemarin idza ahsana rajul as-salata. Sekarang idza ikhtalaftum fit tariq faj'aluhu sab'ata adruin. Apabila kamu sekalian simpangan di dalam jalan, di jalan. Apabila kamu sekalian simpangan di jalan, maka jadikanlah jalan itu tujuh dhira, idza talattum fit tariq, idza akhadha al muadzin, idza akhadha majaka min al faqra, idza akhadha majaka min al lail faqra qul ya ayyul kafirun tumanam ala khata khatimatiha baina baratin minasyirki. Ida akhotta madjaka ay ida ateta mahlanomika, apabila akan mendatangi tempat tidurmu, dalam arti akan tidur, di malam hari maka bacalah qul ya ayyuhal kafirun, kemudian tidurlah. Setelah menyempurnakan atau setelah menyelesaikan kuliah ayyul kafirun tersebut, sebab surat tersebut bebas dari syirik, bebas dari syirik. Terus sudah sedikit upomo, sudah apa itu akan tidur, sudah baca kuliah ayyul kafirun dan seterusnya, andai kata kamu kok kebablasan mati, pemenit bablas mati, ini termasuk ahli surga, termasuk kapan arep turu kok maca kuliah ayyul kafirun, nah upama kok mati, nah ini bebas saking syirik. Bebas saking syirik itu mati ini dalam keadaan iman, tadi husnul khatimah. Bismillahirrahmanirrahim. Ida adkhalallahu al-muwahhidin an-nara amatahum fiha imatatan fa ida arada yukhrij minha amassahum alam al-adab tilka sa'a. Apabila
Allah itu akan memasukkan orang mukmin ke neraka. Muwahhidin ke orang mukmin, maka Allah akan mematikan perasaannya, maka Allah akan mematikan perasaannya dalam neraka. Faida arada ayyukhrijahum minha amassab ala man adab. Apabila Allah mengendaki mereka keluar dari neraka, maka mereka akan merasakan siksaan ketika keluar dari neraka. Idza dahana ahadukum falyabda bihajibaihi fa innahu yadhhabu bis-sada. Idza addal 'abdu haqqullah wa haqqa malik kana lahu ajran. Abani mawan malasari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.